Non, Ora ini gelo-gelo. halo Mas Rene. Ini ya, Mas. Ya kuwi wis pas wi. Oh, kurang mosok kurang. Gak sitok wis pas wi. Di sini sih tok yo. Gel ndelok gel. Gelo untune tukune loro. Iya. Loro. Oke, selamat sore. Rahayu sedulurku, salam damai seluruh alam. Oke, kembali lagi bersama Agra Satrio Manages. Di video sore hari ini, dulur, kita lagi jalan-jalan sore. Iki kampanye. Jalan-jalan sore dulu. Sorry tadi sempat kameranya error. Kayaknya stabilnya kurang sip ini. Di kampung, suasana pedesaan di kampung hari ini di sore hari, suasananya damai, indah. Tempatnya yang sangat asri ini guys di pedesaan. Lah kuwi kulone kuwi enek kuwi. Kuwi ngadeg-ngadeg telone. Dikere-kere ya iso. Mabi tak cah bakar iki kok. Lah ngarep-ngarep ki dibedoli bakar ya Bewi. Kan iku sing isine lha kuwi lho. Kuwi anu orang sampai karep kowe. Lebu nang sedal iki lho. Guyang guyu turune wae. Iki wae Bu Andi iki kan gampang gede cilik. Ya lho. Oh, tak mau. Ayo, Mas Adit. Yo, gas. Awas. Minggir ya, apa cepat minggir. Awet dengan makbruk wae diambruk lho. Kencenge pola. Kayaknya udah bedel pohon. Bocoran. Ayo. Iki lho Bu siji iki pura nek isine apa? Enek. Sik etan kuwi. Enek. Enak rene ya. Siji cilik kuwi enek. Kuwi enek kabeh klon-klon kuwi enek kabeh ya. Apa kulan kuwi Bu sik gampang, gak nerine Bu. Oh ya ritok kuwi ya. Loh. Gatel. Jane nggo arit sik emak diketuk-ketuk ngono. Ning ndur mobil ya. Separo Dik, sarem tangan tugel. Iki rene enggak kena rai. Rene tugel. Betul buat iku. Wong lemur ra kuat betul. Main di sini Bu. Borong ketok. Enak ya? Ya. Bu. Misor enak. Nah. Ndi? Mau serono to? Oh. Burung apa disuara mek Dek? Burung. Cepras sampe mana apa mi? Manganan. Ciki keju. Gel-geleng to Ibu kae. Bedol pohon iso ora. Ya anak gede, Mbak. Masa? Iya, ra ketang hiji loro enek ngono kuwi. Oh, nek rawe ngono ki wohe tek kaya anu ya.
Gatel. Luwai nganu. Masa sih, Pak? Gatel. Luwai apa jenenge? Oh, gambar dibakari wae sih, Pak. Hah? Dibakari wae. Heeh. Non, Oh, rene gelo-gelo rene. halo Mas Rene. Ini ya, Mas. Hah? Ya kuwi wis pas wi. Kok kurang masa kurang? Kak, sitok wis pas wi. Isine sih tok-tok yo. Gelo ndelok gelo. Ibu gelo. Pak. Iya, Bu si tok-tok, Bu, ora mbok congkeline len. Ya pekne apa piye? Dolne nek kurang. Sampinge kuwi ya. Enak. Kuwi ya enak to ambruk. Bu. Pangan ngono. Pitik ya pan pitik ya. Nek wis ngono pan pitik. Bedolan kuwi enak. Wis pan pitik ya ngono kuwi. Gede tekan Tapi kan kayak ini. Cek. Lah sampinge kuwi lho. Anu ora kuwi. Apa ya rawe ngono kuwi? Rawe ku enggak koyo ngono koyo kono lho. Oh, Gatel wi. oh iya toh. Gatel wi. Mbuh, bakul tebu ya. Mungkin itu tuh. Mas, ini on. Aku nang YouTube. Di YouTube. Iku nek mulai tak kon gawe YouTube Pak nang mah. Lah wong nomor HP ini lho malah anu KTP ini jadi lali lho. Kakak Hah? kan tak gawe nang pasar no kae, Mbak. Lah tas sing tak gawe ku pas kontrol kae, bojoku pas kontrol go tas. Artine bedal kowe. Iku isine ya loro ya, Ibu. Hanya ndi Lho ya. ono melu kae kok. Rene Adik. Adine goleki lho. Jaki, Ya kok Rene adine goleki. Jalan-jalan di sini. Anu, anu. Arep mau ondo kuwi kali. Ya. Kaya. Awas ndengek yang mburi lho, Mak. Ya, tangane. Dah. Eh. Apot ku, Ibu. Urung jero no kerane. Anu nang ngucap ae makan mareng. Oh, wis kuwi wis opo sik mangan yo an. Ceker. Lho untune tukune loro. Iya. Hah? Lho. Oke. Isor lho. Lah. Nonton bakar burung. Untune yo makan pohon. Ya Ibu, makan pohon. Kayune bareng terang berarti yo Pak. Heeh. Pitik. Kur tangane. Tangane. Dah, bilangnya gue tadi mi ya. Tak ini. Oh, kira awe to. Buatel mesti kaya karo ular podo. Karo ono.
Dele-dele yang ya. Dele-dele yang. Kayak orang ora bendak. Koro-koroan. Iya, koro-koroan. Jane pang-pange dirinciki iso gawe jane ya iki. Ya. Semute kayak biang atau ngangkrang iki semare males kok. Menek agi teko dhuwur cokotnya ngangkrang enak ya. Awas dhuwurmu kayu garing lho, Mak. Dhuwurmu kayu garing awas lho. Ya. Kuwi biasane njeblok enek wong enek andeke njeblok ada nang kuwi ya. Mak truk ora. Lah ya yang ndas niku. Jane dianu wae. Iki karo opo ngono. Kuwi di wanteng ngono kuwi jeblok. Panteng aja jeblok. Nggo kayu gede ngono. Angin gede ta ya ora jeblok ya. Angin gede. Nyemplung ke pohonge kok wae. Iya benine jeblok apa awune arane rong. Lah kuwi dipanggang andhek wae mateng mabungi sasa dipanggang tok kok. Heeh. Ora kena geni mati panggang tok urip anu mateng kok. Medun maling, Mak. Dede, adine golek irene ya. Jaki, adine golek irene ya. Rini Adit. Oh, langsung lahiran.
Lah, almarhum Mas toh. Lah cepet alon-alon wae. Ngluntruk lagi. Oh lah. Oh Rene, Mas Adit Rene. Loh Mas Rene lho. Ini dang, ini adang hari ini. Loh. Oh, asli ke joning kono ki, Pak. Hah? Adine goleki. Mbak dol ini ngapa? Kan belakang mak. Nyumplok. Oh, gendir-gendir. Ya nonton. Ya Allah, karepe iki. Alon-alon. Karepe iki arep melok-melok main-main karepe iki. Mlakune jek. Ijek apa iku orang jejak lho inget ya. Cilik iki. Oh, ya ta. Lakune orang jejak kok ya karepe arep Cilik. karepe arep melok dolanan. Wah. Wah. Karepe arep dolanan dhewe. Loh. Oke, matur sembah nuwun kali ini. Agra Satrio Meneges lagi santai jalan-jalan sore. Matur sembah nuwun, rahayu. Besok kita sambung kembali. Salam damai seluruh alam.